Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Sugeng enjing mugi kita sedaya tansah dengan kesehatan lan kebahagiaan. Bapak Ibu, para sahabat, para peserta Jalan Sehat MI Nurul Iman Montong ingkang kula hormati. Dina menika kita saged kempal wonten ing papan menika kanthi rasa bungah lan semangat kebersamaan. Kegiatan Jalan Sehat punika boten namung kangge olahraga. Nanging ugi minangka sarana nyiptakaken paseduluran, nyawiji-aken rasa rukun lan nambah guyub antar sesami. Jalan sehat minangka kegiatan ingkang prasaja, nanging gadhah manfaat ingkang ageng. Kanthi mlaku santai, badan dados langkung seger, pikiran langkung cetha, lan ati langkung bungah. Apabila ugi kita sedaya peserta saged ngraosaken manfaatipun, boten namung kangge kesehatan rohani. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati. MI Nurul Iman Montong minangka papan ingkang kebak semangat kebersamaan. Lumantar kegiatan dinten menika kita dipun ajaraken supados tansah njaga kerukunan, gotong royong, lan rasa peduli antar warga. Mugi kebersamaan ingkang kita rasakaken dinten menika saged terulangi ing dinten-dinten salanjutipun. Kangge para peserta Jalan Sehat, kula nyuwun supados saged nglaksanani kegiatan ingkang santai, boten kesusu, lan tansah nggatekaken keamanan pribadi lan lingkungan saupenging. Aja kesupen ugi njaga kebersihan, supados lingkungan MI Nurul Iman tansah resik lan asri. Kula ugi ngaturaken panuwun dhumateng sedaya pihak ingkang sampun dukung lan melu nyengkuyung kasilipun kegiatan Jalan Sehat dinten menika. Tanpa kerjasama lan kebersamaan, kegiatan kados punika boten saged kalaksanan kanthi lancar. Mugi kanthi kegiatan Jalan Sehat MI Nurul Iman Montong menika kita sedaya saged pinaringan kesehatan, kekuatan, lan semangat kangge nindakaken aktivitas saben dinten. Mugi rasa kebersamaan lan kerukunan ingkang kita bangun dinten menika saged dados pondasi ingkang kuat tumrap MI Nurul Iman ing tembe niki. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, monggo kita nikmati kegiatan Jalan Sehat menika kanthi rasa bungah, aman, lan penuh semangat. Mugi dinten menika dados kenangan ingkang sae lan paring manfaat tumrap kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.